Mbok yo salok mborong rene, aja ning kono tok. Mbak Rip, salok kon tuku kene lho, Mbak Rip, mosok awakmu diborong sakmono ki wong ora gelem tuku rene blas. Borong guys ning mae tanggoku mae Mbak Rip sakmono ki aning. Ya mbok menawa engko bar kok kono terus gelem tuku rene. Sak kresek bek lho lek borong mae Bu Rip. Nyawang tanggane nek diborong sakmono iki ya ning ati ya ketok sak gunung. Ya sapa ngerti engko dhek bar borong ning kono terus gelem nukoni aku sitok-sitok. Ning kono lek tuku sak kresek oh abang gedhi, guys. Engko nang aku bagian duit apa ora sih engko. Ya muga-muga aku engko diciprati ora ketang-ketang sitok apa loro kena iki sangu mulai. Ya wis guys ngono ya guys empune tanggoku tas diborong sak kresek abang.